Halo, Halo Mas, salam. Ini hujan ya, yo, kene yo, hujan deras banget. yo, kene yo, Kok diarani? foto. Aku wani sekolah kan, bojomu mariban kok ora? Anu iki meh buat malah hujan ra sido. Si bebat apa? Yo ngeterke bojone aku. Bebat napa? Alah ning gone Karangayu biasa. Bojomu berobat, mriyang. Eh, Mriyang mau apa? iya kesawan malah. Oh, hujan ngene kok numpak Honda kepiye anggo mantel? Burung, Mobil. Hah? burung gelem kok Belum. ngomong sesuk malahan sesuk wae. Oh, keselen paling. Ayah aku setu balik ya. Setu. Aku kangen Gilisan, ndelok statusnya Gilisan lucu kok, kangen aku. Iya. Ya wis, Ora apa-apa ra? ya ora apa-apa. Ya mau ki sekilas aku agak nesu ya, ya ayah memaklumi. Ya. Ya, Aku ya dong wis tak pikir ya ora apa-apa wong karo bojone. Sing penting nek karo bojone apik kan aku seneng ya. Daripada ayah karo bojone digetak-getak aku malah merasa ayah wis kerja kesel. Aku ngono. iya. Apa kamu sekilas agak sewa karo ayah yo maaf sing akeh ya. Iya, Mas. Apa-apa. Mau yo. Kan? Mau wis tak goreng lele, tahu, sambel. Priang dikentumo isuk. Dikentumo isuk kok terus priang ki piye? Yo mpuh ora ngerti mungkin kekeselan ya, Oma. Heeh, paling Yo, ya wis. mau masak wis ada. Ora apa-apa. Mama lek meh mulai setu ora apa-apa. Apa? Mama lek meh mulai setu ora apa-apa. Iya kan pamit ayah. Ayah mbak aku apik ya aku mbak ayah apik. Sing penting ayah mbak bojone aja sampe kisruh ya. Iya, Ma. Sing apik-apik wae ya. Iya, Ma. Aku yo tak apik-apik karo putuku ning omah ya. Iya. Ya wis nek periksa iki bojomu ning omah. Ya ning omah ya. Iki ayah ning di hotel pun. Iki aku meh golek jahe. Oh, wedang jahe lautan. Rada udan iki ya. Wedang jahe runde kae kok. Udan terus. Wis metu njogo kok isih nang omah. Yo ning jopo lah. Tuku ning iso. Ki umbeni obat ra wis nek mriyang memang iki unsum kok. Iya. Hati-hati ya. Mungkin aku ning Semarang gampang aja tak kabari. Iya. Yo mbung kok pirang dino ning omah ya. Iya, Ma. Assalamualaikum. Hah? Iya. Sing penting apik-apik wae, aja kaya mau-maune. Kaya mau-maune kedarung kenal mama. Wis apian mbek mama terus mama kan aku kacau kan tak penak. Iya. Nek ayah apian karo nyonya kan aku seneng. Aja sampe ribut. Yang kelon-keloni. Bojomu segeleng ini kan ayah orang luyur. Ora. Ya. Iya, Ma. Tak dengar apik-apik wae. Dan kok dhewean. Ki kerjane wis tak toto mau. Iya, wis dipasang. Wis kongkon bapake. Dipaku apik kok rajin ya. Iya. Ya. Tapi kan itu tak tinggal balik. Iya. Hati-hati nang masalah. Wes ya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.